nerangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku nderek kawasan Madinah niku, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Pura Saleh. Napa Pura napa? Saleh. Terus kampunge Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syuaib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng Yaman, teng Ahqaf. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran angzara qaumahu bil Ahqaf. Paham ya? Kemudian Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mun iki rumono. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk. Niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pengiran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy. Niku seneng lunga. Niku rumono tenan ya. Barokahe seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Di rumah tenan. Terus kaum Mekah, tiang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiang-tiang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rumono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rumono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu keluyuran ulama. Mergo nak boten keluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru afalam napa yasir. Iki ruwono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kata nopo jenenge gerobake Fir'aun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Fir'aun sakbalane tenggelam teng Laut nopo Merah. Jadi baru kaya tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata sing terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi iku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ono sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Ya tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyid litaqasihi fi biladi kudu atal qasiya. Darani kusoi mugo seneng nopo keluyuran. Lah wong juhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamu. Santri kok ambek nopo? Keluyuran. Nanti kita kai kesempatan keluyuran, paham ya? Bukan ada duit ya keluyuran. Jadi so itibar. Tapi ojo kato, ojo Kalimantan, paham ya? Soalnya keluyuran, jadi keluyuran. Jadi awalam yasiru itu penting. Awalam yasiru, gitu kok. Kulo niku sederenge nate teng Mekah, kulo riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kulo nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget.
Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kaya wong kluyuran. Cara ora wong kluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kaya wong kluyur. Abu Thalib iku senengane kluyuran. Iku pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki gamolongane Palestina, Sudan iku Syam rene dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, oleh semua bukhiro kani satu nopo bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Mereka rohibu bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Supaya ulama di sini senengane kila, kila itu perkara ini rano akte. Mulai kalau nanti debat gitu yang bisa nih repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 dari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19. Utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Tadi kan sakit toh ngangge hisab tadi kan sakit banget berarti mau sakit banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak ya senang mikir, harus bagi mulutan, senang tahu pikir. Nah, aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya apa begini? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji mulai dulu itu ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rolah. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham ya maksudnya? Dari rumah kamu nih berjanji apa ono kepastian tanggal rolah kan ya wakilah sampai dia betul. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolah, wakilah tanggal 8 macam. Sampai wis terlambat nyo ahli dia. Ibnu Abbas andarani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Safar mulut. Pantes lah delokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi ku namung sugeng 66 hari. Berarti besar Suro Safar mulut. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan rolas kalong 3 kan melok 9. Ning kelahirane melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Paham nggih? Lah anak mungkasir gak diitung berarti ngarep gak diitung, guri gak diitung. Berarti kena muswida. Sofa mau mikir mesti bang sama matematika mesti. Lho ndak saiki misale sakniki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam tas, Mas? 4 atau 3? Lho mikir deh besok. Oh aku seru anggere wong khusus mau mikir, aku seru apa-apane iku. Mulane aku mek wong Jawa itu rapati cocok mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak mikir ra kenek. Kelakuane wong Jawa ngono iku. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misale aku ngaji jam 09.00 bari jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara pekandaan ini hitungnya sepapat mesti deh. Kalau hitungnya dia mesti 9, 10, 12 terus. Aku aja terus. Kelakuannya uang ini ke terus. Mau pertama mesti papat ini. Wah aku terus kelakuannya. Ayo kudu tobat ini. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti menculot setahun. Nah, mulane dapat itu kayak mau suwida. Paham sih? Ya nak ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone ngomong ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00 11. Aku nih gak usah izin tenang.
Santai lah ya. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Biar ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamaron wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina. Saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran asyamsu wal qamaru bi husban. Srengenge yo dadi tahun Samsiyah, qamar dadi tahun Qamariyah asyamsu wal qamaru. Lan kula nangis tenan. Suwitok ruyah wae hadise Nabi ruyah sing suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab yo diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lha wong kok ngedu kanjeng Nabi Allah ku piye kan? Lah memang kamu kanjeng Nabi yo sapa Allah itu? Nah, iku kerja debat ngoten niku tak tinggal turu. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran yo ana Qur'ane, ruyah ilmune kanjeng Nabi yo ana Qur'an. Mulane teng dibak teng berjanji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian kemung. Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep yo mau gara-gara Komariah ku tanggal 1 beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Wong tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire yang mau mikir, iya Pak Bae. Lah iya, kowe iku sing mbok delok delalah versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama. Jadi kilane kurang akeh, aku iku ulama, roh kilake. Lah mulane ciri utama ulama ku roh khilafake. Jadi sekian kemungkinan fi malam yujad fihi nafsun sharifun dalam hal sing ka ana nas sorry. Kalau nggak ada nasori, kemungkinan itu banyak sekali. Jadi kita tak takoki misalnya, Kanjeng Nabi moro Medina itu tanggal. Saiki sudah ditulis Masehi. Lahirnya Nabi 500 ya, 507 pinten. Ngono kabudute iku melok tahun pinten. Hijrah iku pinten 610 pinten ya. Sing tanggalan Masehi ini. Gak tau mikir to Mas. 610-an ya. Napa bi saya 610 bi sama. Bi saya gak jelas. Bi saya 610. Berarti nak bi saya 610 di hijrah 600 ditambahi 13 lah misal. Iya toh gitu. Nabi dari Nabi Mekah kan 12 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud ngene. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran itu Abu Thalib ketemu Ibu Bakhira. Ibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk temriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, enggak nyiyupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Jadi Ibu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi humratun niku sing didelok. Istidzaron lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Faqala madunnahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa itu gara-gara Abu Thalib bertakok ini sinten, niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anaknya jenengan. Mare tak kok niki sinten. Ya niki anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira. Kok anaknya jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkara semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten. Betul. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada, kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kabundut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Akhirnya diwambung. Barokah ngluyu. Terus Ibu Bakhira disaran ponakamu gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi persis dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai ke Madinah. Riyen namanya Yasrib.
Dadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yatsrib krungu gosipane tiang Yahudi, nabi akhir zaman iku wong Mekah. Akhire wong Ansor haji mau goleki nabi. Layas dikuna nate ngene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jane terpelajar barokah gosip nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius tengene Arisa Ilya tengene saniki dari Israel Arisa Ilya. Diskusi ini ya tentang nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapat ing ngluyu. Ning omah wae, tambah ra tau metu tambah keramat. Sing suwan wae harus duwe akeh. Suweneng wis bar terus ceritane. Ya ora apa-apa iku bae, Bang. Kowe kucing yo kasih. Wis setuju bento kan. Qur'ane pokoke awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku tentang Quran. Pokoke wong saleh kudu mlaku-mlaku ben bayang dulu nek gak yasiru ora iso bayang. Wong kamlaku ben ana nazar, ana mikire. Mulane Imam Syafi'i umum tau ngaji teng Yaman, tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula mencerita, Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma kenapa miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin itaku firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nah, aja manggon kamar kene ambek ditangoni tamu agung. Iku wong Quraisy, Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi. Imam Syafi'i sampai kitab sing terang ape dibakar. Ternyata kitab salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dia pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayarmu sakmono, regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kue nak iso ora sekedar banyu, tapi banyu anget bagus kuwe. Mau tak wis sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kita reso diobong, tas itu, sepuluh berkitab itu bener. Entah dua Imam Syafi'i, gara-gara bayar berlipat apa? Ganda. Lalu jadi ulama di Seusina, nganti ngono. Kuwat lepol ini tau gara-gara wong kuape. Sampai apa ngobong kita, apa yang gak sesuai kriteria. Saya itu ulama Imam Syafi'i. Saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Nanti kalau ini jadi cita-cita aja, aku pengen keluyuran. Gara-gara gini, alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah, seperti sekarang kan pengarang top kan saya Ali Asobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawat teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Aladri rawat teng Sido Kiri, lalu kelopak sedikit. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu marhafid, ada majelis muasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi, kita ngaji itu subuh ya kalau tolak tisam untek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub. Orang tolak tisamsu, orang gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah, itu mau Texas di bor, itu pas Ka'bah. Atau sebaliknya Ka'bah di bor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarudul, anak pas. Madepe ning iki. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya baru kae nguyur. Nek ora tau nguyur kan gak tau mikir.
Ya sama lah barokahnya orang luyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret til 11 itu. Mei ya. Mei sama Juli ya. Nggih. Juli Mei mesti loro. Ya tapi setahun mesti pemindo. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti matahari tepat di atas Ka'bah. Paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17. Pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khotul istiwa katul istiwa kemiringan sampai Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketok ora terpelajar. Pokoke nek tak hafal lagi padha-padha mirip bener ya ora mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari falak dan wong luyur. Lagi-lagi wong luyur itu ora seneng dijak luyur. Mergo kabeh donya iku seperti itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Sopo hitung hisab iku sopo itu. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nek mepet ngalor ku sing kidul rapati panas, nek mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim sowaib, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku baru kaya wong luyur. Dadi riyen ora ana falak, tapi baru kaya wong luyur ku ro kabeh. Mergo ngerti ternyata dunya ku apa beda? Beda-beda. Yo beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, yo beda cuacane. Disebut summiya bi kusayin li taqasihi fi biladi kudu atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Mane terus doroh. Mane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rikhlatas syita'i wasai. Wong Quraisy senani rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita ana sawa. Dadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham ya. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham ya. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham ya nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai kan. Aja kok mulai terus ning omah ra nampa. Jadi ben paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Ke wong Quraisy anggere dagang sego duwe akeh. Disebut allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Jadi ciri utama wong lunga iku teko nggo dhuwit. Iku sekunane iku. Aja kok teko terus duwike entek. Lah iku perkara. Jadi pangeran itu wis nata sing apik ya lunga iki, tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno atamagum minju. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum. Saiki ilmu ngene iki don. Wangsane Quran tradisional, pancen buke simak ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Simak. Jasa sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sido simak. Kono awalam yasiru napa afalam. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek iki ya tetep untung bek. Kula contohna ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya. Mati, pailit, mati-mati. Nah sekarang saya itu kan final saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bek. Tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bek secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 200, 2 juta setengah atau besar 2 juta 200 misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten?
1 juta nggih. Nah, 1 juta. Sinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halang, cash, tiap pasar hewan, sanggup baik berarti kita 20 juta. Sebayangnya kebodohan macam-macam 50%, itu 10 juta. Per transaksi. Kalau pasar hewan tak mulan peng pasar, 40 juta. Lah iya, baru kae wa halallahu bi'a wa harrama riba. Toh kita dhewe 1 juta. Nah, nggo bek halal iso berarti per bulan 40 juta. Bayangno kebodohan kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodohane sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodohan macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh orang nganti selingkuh. Bayangno kebodohan tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kena ejek 40 kebodohan 2% wel. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodohan. Mosok bulan kelima cek kebodohan meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halang yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah king Cina, iku Medina iku goncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki, "Lha jenengan tetep sugih?" Kowe ora sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya itu penting cash, dia mau resiko duit juga uang. Biasanya tak kebal wong minam. Jadi kayak kudu roh. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu bi'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artinya baik itu luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi saya mikir ngene ya ulama. Mustafa ra to. Pokoke sedarani, wah sing mangan riba ku neraka, sing mangan sing nulis nyatet ngono tok. Ngomong ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi nang mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih lho. Cuma ngancam ya, mau riba dosa gede, iya macam dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok nih kitab An-Nasa'i Ad-Diniyah, wa syarru anwa'il ma'si ku al-jahlu. Elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoknya nomor siji goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok ku negara tutup, Islam tutup. Kok Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir lho, innamal bai'u misal riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bati selisih. Bek pula 10.000 kok 12.000 yo golek bati selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u muslim. Besane opo bek riba. Padha-padha ngambil napa? Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal keputu mesti maksiat. Padahal syaratnya keputu itu taat. Lah wong goblok maksiat terus akal keputu sampeyan go maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Yo riba itu dosa gede, tapi gede-gedene dosa. Elek maksiat niku goblok. Tapi apa harus menyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean itu oleh ngerasa pinter. Piye-piye ngerti la ilaha illallah. Wis ngerasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak duwe penting. Yo pinter ngono iku wis pinter. Nah ana geni ora mbok pangan wis